buka. Buka, ayo buka dhewe. Ayo buka dhewe. Piye kuwi? Ayo buka dhewe Sarah. Ayo Sarah. Sarah. Ayo buka pintu, buka pintu. Hoi. Harus berusaha. Ayo berusaha dengan keras. Ayo. Buka. Ayo Tis. Ayo. Ora iso. Apa? Nggak bisa dong. Nggak bisa. Nggak bisa dong. Pilih kono ae penak. Kono lho penak. Lah, rono wis rono. Rono ndang rono. Padha ae kono. Ndang. Emo, nyapa emo. Woi. Emo, kene balik kene. Hoi. Lah tak buka nih ombo ki lho, ayo lari. Ayo. Ini buka ombo ki lho. Ya kucing. Godain kucing. Godain mati dulu ya. Rosa tiba ya.